Smobang Iwang Haruna Katine traning hanggorapo Bang sabdaning kukila ring kanegara saketer kinidonganing kunglir wuwu sing pinipanca ing amurwani babaring carita inggih menika sang Dara Jaka umbaran wonten ing negari Mataram amrebeki tiyang sepahipun peteng tutu wangi iya jagat dewa Bathara Mas Bopo Eman, Mas Bopo Eman. Ana satriya bagus kang marak sowan ana ing ngersaning sun. Ya ana ing negara Mataram kene bocah bagus. Tak takoni sapa kang dadi jenengmu bocah bagus. Kawula nuwun inggih Kanjeng Sinuwun. Waleh-waleh punapa kula menika Jaka Umbaran. Jaka Umbaran menika ngaturaken sembah sungkem ngabekti dumateng Kanjeng Sinuwun. Iya nggih. Tak tampa sembah ora liwat puja pangestu kuwe tampanana ya bocah bagus kawula nuwun inggih Kanjeng Sinuwun. Sing ning mburimu kae sapa bocah bagus? Kula Slendhang Kanjeng Sinuwun. Kula abdinipun ndara kula Jaka Umbaran. Oh iya, prayogakno anggonmu lungguh. Nggih, sendikang ngestraken dawuh. Kulup ngger bocah bagus wonten timbangan ngadawuh Kanjeng Sinuwun. Dadi guralawalan rasaning atiku slirangmu marak sowan ngarsa ana ing kersaning sun. Ewong dene nitik saka pasuryanmu kaya dene ana kang bakal ditakonake marang kersaning sun. Ora kaya samestine anggene Praja Mataram katekan satriya bagus kaya mangkono nggih. Kawula nuwun inggih sinuwun. Kula menika dhateng wonten ing mriki namung kepengin nyuwun kiterang. Waleh-waleh punapa Kanjeng Sinuwun? Kula menika putranipun Ibu Roro Rembayung. Sopo putranipun Ibu Roro Rembayung? Roro Rembayung. Kawula nuwun inggih Kanjeng Sinuwun.
Ewa dene aturipun pangandikanipun Kanjeng Ibu kula inggih Roro Rembayung, kula pun Joko Umbaran menika putra paduka sinuwun Danang Suta Wijaya. Welah dalah. Bang wetan sumamburat sumilak ngakoso kapyak sang yuang ngaruna wong manis aja gawe abange kubek. Ewa dene sliramu ngaku putrane ingsun. Sing sekirane aja ngaku-ngaku pawongan saiki. Yen to sliramu bener nyata putra ingsun nggawa tandha bukti apa? Kawula nuwun inggih. Kula menika mbeta tandha buktinipun saking Kanjeng Ibu. Ya nang lingira mung wing Wila dalah. Kulung ger kowe nggawa tandha bukti awujud gaman keris kaya mangkene nanging keris iki tanpa warangka. Yen to pancen tandha, yen to kowe pengin ngerti wujud asline warangka gaman keris iki, kowe syaraté kudu bisa nemokke warangkaning keris iki. Nembe pancen nyata kowe putrane ingsun, yen to kowe bisa nemokake warangka keris ligan iki kulo. Kowe sapa? Nyong Slenteng. Kowe arep ngopo? Sing sekirane sampean nang kene ditemoni karo bocah sing bagus nom-noman ngaku yen putrane panjenengan. Iya. Anggere ge sipating menungsa ya, sipating menungsa. Njaluk ngapurane wis. Sipate menungsa angger sampean ki bener nyata-nyata. Ngerti yen iki anake sampean gari ngakoni bae sepira abote sampean. Gari ngakoni bae sepira abote angger sampean jejering Narendra, jejering ratu ning raja ana ing Mataram mestine wis bisa mangerteni iki anake sampean apa dudu. Dideleng saka wajahe, dideleng saka mripate, lambe-lambene irung-irunge padha kaya sampean apa ora jajane. Rambut-rambute bae padha apa ora jajane. Wong sampean raja, sampean ki wong sing sekirane bisa ngerteni malah keporo raja kuwi kudu bisa sabdo pandita ratu tan kena wolawali. Ratu kuwi kudune sabdone sabdo dadi sing kaping pisan. Apa maning sing nomor loro ratu kudune sabdone bisa sabdo kang mukti. Sing kaping telu ratu kuwi sabdone sabdo sing bukti. Kuwi ora kena wotsio galagel lambe iki mlincelamece pececang-pececeng. Apa maring sampean ratu, sampean jejering pemimpin ananing negara. Pemimpin negara tidak boleh melanggar sumpah apa maning melanggar janji ini. Ditekani karo wong lanang bocah bagus ngaku yen putrane sampean, wong garing ngakoni anak bik pernah kangelan temen sampean. Angger ki bocah sekirane ki mung ngaku ibune jenenge Roro Rembayung. Putrane Prabu Danang Suta Wijaya tak sampe anu ya. Sepira abote sing ngakoni anak. Sepira abote sing
tekan nang kene bocah ngaku-ngaku nang kene dadi tamu disuguh ora ketang anak kopi apa rokok apa godang goreng nang kene anar kudune wong jarene ratu sugih negara Mataram sing negarane misuwur ngono jembar jajahanane wong anak bocah ngaku nang kene bae sekirane sampean malah keporo syaratnya kan boleh ke gamane anak ini kapanen gaman ke laka rangkane laka warangkane awet bian mulak awet genenu munyong ngerteni awet ke bocah cilik awet cilik terus tak upain tekan gede semene kie gaman kie laka warangkane awet genenu singanane satrio kang pinunjul yen to pancen nyoto anake ratu Danang Sutawijaya kudu bisa mujudake okupang dadi dawe minangka ratu kuwi mau angger sampean tah jabatane ratu nanging angger jejering secara batine sampean wong tua jajar jujur karo batine sampean dhewe kae jujur sekirane primen yang ora ora ratu ora ora raja kek sisan wong nyong kuwi slenteng kuwi tidak menghormati seorang jabatan tidak pernah. Sing tak hormati kuwi yaitu dari segi ilmunya, dari segi kesalihannya, kuwi nembe nyong hormat nyong tak dim karo wong kuwi mau. Nanging angger menghormati wong karana jabatanane sukan. Kelakuane apa maning kepriyen? Tah ratu tah jabatan. Jabatan menang minggat, pangkat menang oncat. Sing sejatine manungsa iki ya lahir pribadi ini manungsa pada manungsane anggere ana manungsa mbuh ki pejabat apa bae anggere kelakuane kaya cel sungkan ning anggere sing penting anggere sing ngomong duwe jabatan apa bae sing penting amanah dadi pemimpin ya sing amanah kuwi sing tak pilih sing tak dukung sing tak hormati ana pemimpin wis krana kono bocah garing ngakoni aku angel temen sampean malah kepur kono syarate kan kepriye kowe meneng sangetara meneng ya meneng menapa sampean kowe ora ngerti dukane sinuwun ratu sampean tang jengkel karo nyong nyong bisa jengkel karo sampean sampe di mana lho kirane kowe meneng awak kampleng dhewe kowe nah anggere iki nyong wedi iki nembe mergane nyong ngerti pancen iki kak anggere ngomong jujur anggere ngomong tulus sing ati meneng ya meneng ya Den wonten dawuh kados pundi Kanjeng Sinuwun kowe saguh apa ora nemu rangkane krismu iki sendika ngestaken dawuh Kanjeng Sinuwun nanging kris menika pancen saking ibu kula dipun parengaken dumateng kula ya yen kaya mangkono temen ana ibumu sing sikirane bisa ngrangkake keris iki sedika ngestaken dawuh kula pamit kang tansah gugur gunung sinuwun
Trias moro marang risang kati rate wong rate ratu ratune wong cokro kembang kembang joyo kusumo asih pring kulo ing duh putraku sing bagus Joko Mbaran wonten pangandika ingkang dawuh Kanjeng Ibu kok ya kowe bali maneh ana ing ngersaning Kanjeng Ibu kulup kasinggihan dawuh Kanjeng Ibu kepareng matur parep matur kepiye kula menika sampun pinanggih kalian pun sinuwun Prabu wonten ing Mataram inggih menika Sang Prabu Danang Sutawijaya. Iya ya kula banjur kepiye? Nanging Kanjeng sinuwun menika kula ngagenipun putranipun nanging Kanjeng sinuwun menika dereng ngagenipun anggen kula menika putranipun Kanjeng sinuwun Prabu Danang Sutawijaya. Tobat ya kaya mangkono ta kula. Nanging Kanjeng Ibu piye? Miturut pangandikanipun Kang Sinuwun Prabu ewadene pun kula menika badhe mangertosi malah kepara pengen ngertosi sejatinipun tiyang sepuh kagung kula malah kepara Sinuwun Prabu menika ngaken kula bilih kula kedah nemokaken warangka keris ligan ingkang saking Kanjeng Ibu menika batoba pangandikane Kanjeng Sinuwun kaya mangkono kulup kasinggihan dawuh Kanjeng Ibu keris menika saking panjenengan mbok menawi kula menika dipun mangertosi warangonipun wonten ing pundi Kanjeng Ibu kula pengen mangertos ewadene kula saged beto warangonipun keris menika kula bakal dituduhaken sejatosipun tiyang sepuh kula kaliyan Kanjeng Sinuwun Prabu wonten ing Mataram. Ya nangkling ira mungping. Nangis mani. Darayu Roro Rembayu. Piye Slendang? Ana apa? Kendarane nyong anake sampean ki mung pengin nemokna warangkane keris kuwi mau. Sampean ngerti apa ora wong ki keris sing sampean? Warangkane ku ya sejatine ana wonten ing pundi Kanjeng Ibu kula badhe beto warangkanipun. Nggih. Wonten dawuh. Yen to kowe pengen mangerti warangkane ayo tak jak ana ing lepen ayo sesuci ana ing kali kono nggir ana ing mburi omah kono ana kali ayo tak jak sesuci ana ning kono kula kasinggihan dawuh Kanjeng Ibu ayo slenteng nggih
Kanjeng Ibu wonten ing pundi Kanjeng Ibu? Nger kulup cokongtaran. Wonten dawuh punapa Kanjeng Ibu? Yen pancen kowe parentahe dawuh sinuwun Prabu ana ing Mataram kono, yen pancen pengin nemokake warangkane sejatine warangka Gresik Ibu iki ya mung Kanjeng Ibu iki, Nger. Duh Kanjeng Ibu. Sejatine warangka iki ya Kanjeng Ibu kula. Warangkane Kreslikan iki Kanjeng Ibu. Arep kepiye maneh kula yen pancen to saka dawuhe Kanjeng Sinuwun Danang Sutawijaya kuwi pancen bener kuwi sejatine wong atu amulanang. Nanging kok kepiye maneh Kanjeng kula? Yen kowe wis mangerteni wong atu amulanang tegese ibu pancen kudu tumekaning pati. Kowe wis minangka janji prasetyane Kanjeng Ibu karo Ramamu Danang Sutawijaya kulup. Ngapurane Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu ampun ninggalke kula Kanjeng Ibu. Ampun ten pun. Kanjeng Ibu mpun sampun nilarke panjenengan ngampun. Mpun diikhlaske mawon. Pancen wong gemiyen kuwi kudu sumpah prasetya janji kuwi kudu ditepati, Den. Pancen wis dadi janjine Kanjeng Ibu angger sampean kuwi pengen ngerteni bapane sampean, ibune sampean kuwi kaya mangkono. Ayo slenteng. Saiki budal maneh ana ing negara Mataram sowan maneh aning ngersaning sun sinuwun Prabu. Segerane kepiye anggone aku wis mangerteni sejatining bapakku lan uga wis nemokake warangka gerisku kang sejatine malah ibuku dhewe. Nggih, kula dherekaken. Iya. Kowe nimbali aku Kanjeng Rama kepiye kulo? Kulo sampun manggi warangkaning keris punika. Warangka keris punika sejatosipun inggih ibu kulo piyambak Dewi Roro Rembayung. Sanalikane warangka keris punika sampun wonten ing warangkane dados tumekaning pejah pun Kanjeng Ibu kulo. Duh Kanjeng Rama, welah dalah. Aku njaluk pangapuramu kula. Nalikane mbiyen ing antarane Kanjeng Eyangmu ya Ki Ageng Pemanahan kelawan Kanjeng Eyangmu Ki Ageng Giring. Kanjeng Ramamu iki putrane Ki Ageng Pemanahan lan ibumu putrane Ki Ageng Giring. Ewadene Eyangmu sakloron kuwi pancen kanca rawang sing wis dadi kaya sedulur ing anane Sutawijaya kelawan Kanjeng Ibumu dijodhokake nanging
kecewa dene nalikaning semono ora ana tandha asmaraning antaraning Danang Sutawijaya kelawan ibumu Roro Rembayu. Banjur pancen nalikane kowe ana ing kandutan ibumu tak tinggal aku madeg jeneng ratu ana ing Mataram kene kulub. Pranyatane nalikane Kanjeng ibumu tak tinggalke kris ana nang kono pancen ora ana warangkane wis prasetya janji para setya katresnane Kanjeng ibumu Roro Rembayung yen sliramu nakokake sejatining bapamu ibumu pancen kudu tumakaning pati wis klakon nganti samono kula Joko Umbaran tak akoni kowe minangka putraku ya Danang Sutawijaya sembah kula Kanjeng Rama. Aranmu Raden Joko Umbaran nalikane kowe saiki tak akoni putra ning sun ya putrane Sinuwun Prabu ana ing Mataram aranmu Dodo Joko Umbaran tak ganti aran Pangeran Purbaya ya Pangeran Purbaya. Darane nyong diganti aran Pangeran Purbaya Sinuwun. Iya. Lah nyong sih. Nyong njaluk aran. Kowe tak arani Kirwa gelem apa ora? Sungkan. Gah. Kowe tak arani Raden Pusgondo Ngrina. Pas keren. Jos ge. Keren Pus. Arane Raden Pusgondo Ngrina. Raden kuwi satriya. Pus kuwi kucing. Gondo kuwi mambu, ngringo kuwi angin. Angin sing mambu kuwi tut kucing mambu tut. Kene sisiwe Ratu Matra kaplok watu ya sih. Lah kowe arep ganti opo? Semua sukan wis aku suslenteng bae. Kae bae wis ngrejekeni ka ora ganti-ganti aran. Kulub nggih Purbaya. Wonten pangandika ingkang dawuh Kanjeng Rama kulub dadi Pangeran Purbaya dadi panglimaning perang dadi satriyaning ana ing Mataram ewadene nalikane wektu dina samengko ana ing Mataram kono tak kongkon budhal ana ing Cirebon kasultanan takok ana marang Sultan Gilaya ana ing Cirebon takokake sing sing sebab apa ora atur usung bulu bekti lan upeti ana ing negara Mataram yen kowe kahadang mungsuh ana ning kono salah sawijine sing iso mundurake prajurit ana ing Mataram ana salah sawijining pawongan sing duweni kasekten mandraguna yen sekirane nyata putrane Danang Sutawijaya kudune bisa mrantasi gawe sendika ngestuaken dawuh sih. Pangeran Purbaya nang apa tak arani Pangeran Purbaya ya kowe minangka purba wasisaning Gusti gawe ya tentrem ana ing negara Mataram gawenen jeneng apik ana ing negara Mataram sekirane ora ana pawongan siji-sijine sing sekirane bakal bisa njongkeng kawibawan anak ratu aja dadi anak-anak tikus primen ke anak ratu aja dadi anak-anak tikus. Kowe kuwi anake singa barong. Aja nganti dadi anak antikus, paling ora kowe dadi macan gembong. Waduh iki bahasane kaya jero iki. Kowe kuwi anake singa barong. Paling ora ki aja dadi anak antikus, paling ora ki dadi macan gembong. Berarti pada-pada sektine ya. Jadi anggar wong tuane kuwi singa barong anak-anake ya kudune paling ora sak ngisore macan kumbang apa macan gembong ae kuwi. Wong ana ana wong tuane sing sikirane kondang kepinteranane, kondang kasektene, anak-anake kaya pirang-pirang kuwi pirang-pirang. Turun singa barong kuwi paling ora ki kumbang ali-ali iki.
kumbang ali-ali kuwi lakon. Oh iya ana lakon kumbang ali-ali ya, ana. Rame kuwi kayaknya rame kuwi. Kuwi sejarah ana ing tanah Jawa kumbang ali-ali. Kulo nggir Purabaya wonten dawuh Kanjeng Rama budhalo dina samengko sekirane bakal tak pangestoni bakal ungguling jurit ana ing Cirebon Kasultanan kono kulo nggir. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Namung pangestu ning paduka ingkang kula suwun iya titi-ati duka-duka digawa. Lah ana ing pengarepanku tak takoni Satrio Bagus sampean kuwi sapa kowe takon marang aku iya sumurupa yen to takon marang aku kang aran Pangeran Purabaya saka Mataram kowe lalah sing arane Pangeran Purabaya iki jebule wis kondang kaloka yen to kuwi panglimaning perang ana ing Mataram. Saiki kowe mangkene. Sumurupa yen to sampean ki Pangeran Purabaya tepang ana aku iki Pangeran Paslingsingan. Saka Cirebon Kasultanan. Ewa dene aku bakal tumuju ana ing Mataram nalikane aku kautus dening Sultan Girilaya karyanipun para pawongane yen to bakal hamrepeki kang aran Pangeran Purabaya. Lah ana ning kene Pangeran Purabaya kudu mandek ana ing daerah Kutha Pemalang. Sing sikrane iki aku ketemu karo sampean. Yen sampean bakal tumuju ning Cirebon Kasultanan, tumekaning ana ing Pangeran Salingsingan, kudu adepi karo Pangeran Salingsingan. Sampean kudu sumingkir wae.
ora ana urusanane Pangeran Purbaya karo Pangeran Paslingsingan. Aja ganggu gawe anggone Pangeran Purbaya tumuju ana ing Cirebon Kasultanan. Ora iso. Wis to. Panjenengan sampean kondang sektine panglimaning ana ing perang Mataram. Sampean kadepan karo Pangeran Slingsingan, yen sampean padha sektine sing sekirane bakal adu ana ning kene, sampean luwe becik bali ora kena tumuju ana ing Cirebon. Sampean luwe becik bali wae ana ing Mataram. Mergane sampean wis kadang dening Pangeran Paslingsingan. Ora kena yen to aku wis ana dawuh mandat saka Sultan Giriloyo, aku kudu wenehi asil apa kang dadi dawuhe. Semono uga aku. Sing sikirane aku ya uga bakal dawuh apa kang dadi perintah Sinun Prabu Danang Sutawijaya. Ewadene wis dadi kapercayaning Pangeran Purbaya kanggo mrantasi gawe budhal ana ing Cirebon yen sliramu Pangeran Paslingsingan dadi pepalanging Pangeran Purbaya, sampean kadhet karo Pangeran Purbaya rene kene dadi tabenajeng tandingana kasekten. Welah dalah. Jajal yang sampean ki pancen nyoto sekti Mandraguna kondang sektine Pangeran Purbaya. Ayo coba tokno kasektene sampean ana ndi? Kae. Ana ning burine sampean ana Wejati. Jajal tanpa sak kedheping mripat jati kae mau bakal ambruk ana ing ngarepanmu. Ayo jajal. Tak tontone kasektene sampean. Wah gatal. Wejati semene gedene tanpa nganggo alat, tanpa nganggo rialat, mong mbok pandeng yen to jati iki tumbang utawa ring malah tiba, tak sembahi dereng aku ngaku dikasektene sawangan apa kang katon. Kasektenmu ki mung semono ngambrukake wit negor wit. Yen pancen wis ngatokake kasekten kaya mangkono coba sawangen sing katon aku bakal ngejog muwi horeg bumine. Ngerti horeking bumi sing tak gejok iki. Jajal yen sampean budhal ana ing Cirebon bakal adepan karo Pangeran Slingsingan. Sing bagus sampean bali wae ana ing Mataram ora bisa. Aku kudu tumuju ana ing Cirebon Kasultanan supaya aku kepengin sowan ngarsa ana ing Sultan Giriloyo. Welah dalah malah melanglengen. Aku karo sampean supaya ning supaya ning suwe ketemu mung padudon bae. Besok ana ning kene tak arani daerah wilayah Desa Padu ya Padu Raksa. Yen pengen nyoba kasektene Pangeran Braya tak ladeni kok kang dadi pinang kamu. Lah dal. Yo. Ora bakal mundur sejangkah. Yen to disumbar kaya mangkur Pangeran Paslingsingan ora bakal wedi. Ayo tak tabrak gangsaran mati dening aku.
Jawa Melayu. Dadine kaya mangkene. Pangeran Pasringsingan padudon karo Pangeran Purbaya malah ora nganti ana mandheke kaya mangkene. Pangeran Sakloron, iki aku Elang Sutajaya bakal mandhek apa kang dadi kedadeane kaya mangkono. Mandhek, mandhek, prange mandhek. Pangeran Purbaya sampean niku sinten? Aku Elang Sutajaya saka Cirebon. Ewon dene pancen dadi padudon kaya mangkene ora ana mandheke. Mula tekaku ana ing kono sing sekirane padudonmu sliramu krawan paring paslingsingan mandheka sawetara malah keporo kudu mandhek ora kena dibacutake. Mergane malah mengko
yento ono pawongan satrianing sekti lan podo sekti ini padudon malah dadi kapirak ngapiraki poro warga tawaning poro kawulaning malah dadi contoh sing ora apik tuladha kang ora becik mandheka sawetara pangeran Purbaya karo pangeran Pasringsingan. Sing sekirane sliramu kuwi mangan nyata sekti dadi tetungguling ana ing tanah Jawa ya ana ing donya kene malah kepara kasektenmu diadu kang kaya mangkono nimbulake kang pratandha kang ora becik apa maneh sliramu kudune gawe tentreming ana ing tanah Jawa antaraning Mataram karo Cirebon yen to ana padudon kaya mangkene ora ana mandheke ora ana tuntase ayo mandheka aja nganti padudon maneh. Sira sakloron Pangeran Purbaya karo Pangeran Pasringsingan tanding yudha adu sekti padha wanine lan padha menangi padha wanine padha unggule wani kang aran Sura unggul tawaning menang kang aran Jaya besok renggaring jaman tanah iki ana desa Surajaya ya Surajaya. Perkara janjan wong loro ki saking gelane padha nangis luhing banyu satria pangeran wong loro iki besok rengganing jaman dadi tok suci candi Surajaya. Wes wancine paripurna lampahan Pangeran Purbaya kalih Pasringsingan menika lakon dongeng lakon sejarah lah wonten ing Surajaya mriki utamane wonten ing nggih pas mriki wonten makamipun Pangeran Purbaya kalih Pasringsingan monggo kula nyuwun donganipun kalih panjenengan kagem Pangeran Purbaya kalih Mbah Pangeran Pasringsingan. Nggih, bisril Fatihah. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi lampahan menika dados berkahipun kagem masyarakat khususipun desa Surajaya. Amin Allahumma. Tanahipun subur makmur. Amin Allahumma. Kawulanipun tentrem, rejeki ingkang kathah, lancar usahane. Amin Allahumma. Surajaya tansah maju, tansah kuat dadi desa kang makmur sedayanipun. Lampan menika sampun titi wancining paripurna. Alhamdulillah. Nyuwun pangapunten ewadene saking kula sak rombongan nyuwun pangapunten ewadene wonten perkawis ingkang boten karenan ing penggalih kula nyuwun pangapunten mugi-mugi lampahan punika dadosa slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing nonton tanggapan. Amin Allahumma. Kula nyuwun pamit akhirul kalam billahi taufik walidaya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka, tetap merdeka.